叫电话不好。哎呀，不得，我知道了，知道。哎呀，来了来了。可以，那不也富了，要不打了。Action 해요 Action 해요 마시 카메라 좀 켜주는 걸로 langsung ke angkat. Ya iki pesertane KHS kan gue. Iki peserta baru iki. Ngene sa? Ya, ndi? Foto. Iki video iki. Joko suwen malah udan kok. Santai lara le dan. Ayo. Ngarep ngiring basket dulu. Ana background-e iki lho. Ini kata titik.